Anak kidung rumaksa eng wangi teko hayu luput taing lara luput ta bilahi kabeh jen setan datan purun paneluhan tan ono wani miwa panggawe ala gunane wong luput geni atmahan tirta maling adoh tan ono ngarah ing mami kuno dudupan sirno napasku nabi isa linuwe nabi ya ku pamirsa ing wang Nabi Yusuf ing rupaku mangke Nabi Dawud suaraku Nabi Sulaiman kasekten mami Nabi Ibrahim ing nyawa Nabi Idris ing rambutku Baginda Ali kulit ing wang Abu Bakar getih daginge Umar singge balung Baginda Usman sumsum ingsun Siti Fatimah Linuwe Siti Aminah Bayuning Angga Nabi Ayub Minangka ususe Nabi Nuh ing jantungku Nabi Yunus ing otot mami cahyaku Nabi Muhammad Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina kopul ya Allah, kopul aja tipun ya Allah, kopul aja tipun para warga desa, cerekan, kopul aja tipun sederet.